Selamat pagi. Halo. Dua minggu tidak goes rasanya. Kita mau mengelilingi Ambarawa. Begini terus ya. Salam sehat. Siapkan giginya. Ini trek baru ini. Sebenarnya udah sering dilewatin pakai sepeda motor. Walah iki tembus teng anu kae. Sawah kono iki tengah kae. Nak munggah tekan baran yo, Kan. Iya, oh, bable. Biyen iki nak nu motoran iki lewat kene, saiki wis ora tau. Toh. Jadi dong nangi. Barowo iki lho ana dalan koyo ngene. Mungkin ini saya lewat buat petani-petani itu ya, yo. Wih, ngesot. Pancik banget, ya. Pak. Ye, Pak. Ye, penak urip ning desa, Bro. Sepi, adem. Pikirane ora panas. Kecuali kowe duwe utang akeh. Bane kroso kaya guban kaya kono. Hahaha.
Layar. Jogja. Pasitan. Ya. Sing numpak jeep kuwi. Sing numpak jeep kuwi piye wingi ya? Aku tau kok nyewa jeep kok. Ya kono kuwi daerah deretan pantai-pantai kuwi. Dongone parang cerita jeep kebak lho. Maksudnya iki arep ning akses ning pantene lho. Oh. Kuwi kudu numpak jeep. Oh, nang pantene. Ya, enak ora kuadohan. Ya, karo santo kae yo san yo. Jenu Pak Jup kene ndi yo? Mas. Wah, ning mah keren lho, kae. Barang jurang. Kita mau lewat situ, Bro. Lho, kuwi emang catalan lho, Bro, mbiyen kae. Yo to. Ki nak radio ndal ora padu. Ya yo. Oh, jane ngene. Nak radio ndal apa? Aku tahu ini pendil epit yo rene iki yo. Burung dibayar elek ras juga bayar. Let's go. Ngene wong kono siri. Ya ape ora tau dhewe wong iki mung nang-nang. Terus ngendel yang. Ya matris. Ndak payu. Tawang teh dhe tak tawani kuwi. Ah tadi kan awak e enteng pikirku yo. Nah, gue kan tetap ringgit, kan tetap berapa tiap besar, yo. Nanti aku bisa nanti, agar tirawat atau bote gantai ini, yo. Wah, ini yo. Ke uang. Oke. Pasal aku di loro. Wek ku ngiyo kembang yang kena cet. Malah lemu dah. Malah lemu ae kempling. Itu Gunung Arang. Kucuk merah. Orang kucuk merah, gedungnya abang di cangkir uang mulu. Oh. Aku yang nandur, orang tak cok. Gapain kucuk dia.
sudah mau dekat-dekat Bandungan, kalau mau cari bunga bisa ke sini, Bu. Kafe ngisi iki. Kafe nama. Nak bengi kok paling lho. Heeh. Ini gue asem kesari. Yang rumah kan sama. Jadi, ini kembang. Orang naik bangsa tuh ya. Oh, orang. Orang ngerti kan?